Ikut yo. Ilah. Siaran langsung. Mlebune ning YouTube. Bang. YouTube. Ning YouTube. 100.000 sama 10.000. Ya Lele. Sama 10.000. Sip, Bu, masuk rene to, sip, sip. Wah. Yo sip. Eh, ge. Rasan ge. Nongko, ora nangkap. Nongko. Wei, ase korene. Nepek. Hei, iki nepek iki. Yo engko men baleni sing diarepan. Lah ngopo? Sing ketok gedhe dhewe kok. Untuk jagung rekosane kaya ngene diloki do ora oleh jan damput. Ini kan ada di pantai, pangan juga.
Tapi tadi tuh sabang ya lalangnya mas, ngasihnya aku tak nyampe telinguanya kutut atau telinguanya mas, ini mas telepon tolong ya kubah air kok jalan, kecepan gak? Ya kita buat makna nanti bapak cikwe kamu buat apa nih? Mantap kita nih sesok dewe Rene oh oh, ya segini apa usirnya segini? Malah ditutupi, orang ketok no topi sinah ben ketok kalau siaran langsung lolo andale calowo sing duwe goleke to sip sing nawani mo sapa aja tutup lah ben ketok ben ketok siti lomongan sisan lima gawe. Paling entani abian kembung. Kembali jak ngindak rono jane. Engko nang sampungan iki paling. Wah kah? Ya Allah. Dilo ne. Suwe-suwene orang asih setengah bulan. Ya iki kan sedengan kok. Orang asih setengah bulan. Mbak, dibuka kabeh ngapa lo ben ketok? Kepean. Eh, bukan maskermu. Ya. Ono hubungan ngomong. Anteni sangke. Nek gubuk kan nek sangke kae. Sangkeku. Ini sesok ini jatahnya kono nanduri ini apa? Jatahnya ini sesok apa? Ngomposnya oh, di biar ini tau deh jatek kono oh, alas, jatek ya awakmu ini karo nanggapi nasib ngono kok apa ngono ngurah penas ini tanggapi lo mau bingung dia nanggapi panen. Nah, iki kira-kira piye Pak iki? Panenane. Kalah hasil kalah. Apa dileme iki ya? Oh, dileme sebone iki. Kalah Mas. Ganti. Yo ora pati palingane, Mak. Ya mudah dadi siji. Kere ten ora ojo. Heeh. Kae ora ngono kae nah.